Buta puno. Nggih. Nggih. Dalem Kanjeng Patih. Kepiye olehmu mergawi Buta puno? Kula sampun. Kepiye? Ngapuntene kula gemeter Kanjenge. Kula sampun ngayang-ayahi perintahipun panjenengan. Kula nggih sampun sedaya perintah panjenengan sampun kula laksanakaken Kanjenge Patih. Iya, ngene Buta puno. Senika dawuh kepripun? Iki ngono. Miturut titahipun Sang Prabu Dalem. Buta puno. Para pasukanmu diawat-awati aja gawe kuciwane Sang Prabu Dalem. Mula saka iku Buta puno nggih kados pripun kudune awakmu kudu isa ngemong para prajurit-prajurit sing kudu diemong. Aja nganti padha klena-tledor lan aja nganti pasukane awake dhewe iki kecolongan laku ngono. Sendika dawuh Kanjenge. Buta puno nggih ngestaken dawuh kados pundi lan kepripun Kanjenge? Ya. Miturut titahipun Sang Prabu Dalem, Buta puno. Aku minangkani pepating praja ana ing Prajan Butayeksa. Aku nduweni tanggung jawab banget gedine ngaturake apa sing ana ing kahananing para prajurit. Kudune iki ngono, ya kudune awakmu iso ngandani bala kancamu sing padha ora bener oleh mergawe Buta puno. Sendika dawuh kana budal. Aja nganti para kancamu para prajurite Sang Prabu iki padha turu. Nggih, kula badhe nindakaken perintahipun panjenengan supayane para prajurit niku siap-siaga ngoten. Ya. Kula pamit riyen Kanjenge. Ya sekono budal.